Rek, miturut peta iki, oma impen kita kudune pas neng kene. Oh, kayak oma impenku. Apik banget. Aku milih sing iki. Lah, oma iki kok ora pati apik kayak omahmu ya? Ake coro karo sampahe. Oh, medeni banget. Coba delengen kae. Aku milih sing iki. Oh, mandek. Omah sing apik kaya ngene kudune dadi nggonku. Oh, aku milih sing iki nggo aku dewe. Oh, ora. Oh, dadi aku untuk oma medeni sing ake corone iki. Tantangan omah sakwarna. Ayo budal. Bocah-bocah aja kuatir, aku wis pesen kabeh. Lan iki kirimane wis teka. Mantep. Ayo dibuka kotake lan wiwit nyiapake omah kita. Oh, apa kae? Ana tikus neng nggonku. Mike, tulung resikana. Oh, saiki wis mendingan banget. Oh, tikus iki ketok lucu. Lebune akeh banget. Aku weruh kabeh wong wis wiwit nata omahe. Aku wis ngerti kudu piye. Oh, Emma, aku njaluk sepura. Emma, tenang disik. Ya wis, tak wene hijajan ya. Lan aku duwe ide sing pas banget. Delengen kae. Keren. Ya, lu ngasaka kene. Iki omahku. Saiki aku arep ngecat nganggo warna biru. Nah, wis dadi. Delengen payon iki. Keren. Lan, ayo gawe dekorasi neng kana sisan. Kae sirkuit balapan go mobil-mobilku sing keren. Lan, kita bisa masang gendara neng kene. Supaya kabeh wong ngerti sapa sing manggon neng kene. Oh, aku ora apa-apa kok. Aku mung pengen masang pembatas buku kuning neng saku benge oma tapi ora kasil. Ayo jajal maneh. Oh, saiki wis mendingan banget. Saiki aku kudu nyebul balon. Ayo digarap. Aku arep gawe oma sing paling apik dewe neng donya. Wah, saka ngendi tekane kae? Mary, apa kae balonmu? Wah, Mary, omahmu apik banget. Emma, kowe weru omahe Mary? Oh, bocah-bocah wis padang gosoki omahe. Aku kudu piye iki? Oh iya, aku duwe close shopping neng kotaku. Oh, ayolah. Aduh, drijiku. Jebule ora segampang sing tak bayangke. Tapi, aku ngerti siapa sing bisa ngewangi aku. Tukang bangunan kan bisa nggarap apa wae ta? Halo, bisa ngewangi aku? Oh, pas banget. Kenapa aku orang mikir ngebel kowe ketisik ya? Iki dadi cepet banget. Oh, gambar ati sing lucu. Oh, sampurna. Oh iya, aku kudu bayar kowe. Duitku akeh kok. Dadi, ya, iki nggo kowe. Dadah. Piye miturutmu omahku? Keren ta? Gedahangnya enak banget. Sik. Aku bisa nandur iki neng pekaranganku benda di wit gedhang. Oh, delengen kae. Wit gedhangku wis tukul. Ketoke gugah selera banget. Lan, aku bisa santai neng kene karo Dede. Topi karo koktail sing gede lan enak. Sampurna. What? Wah, Mary duwe wit gedang sing tukul neng pekarangane. Lan aku luwe banget. Sik ta. Aku duwe ide sing apik. Aku bisa nggawe lapangan basket. Aku arep seneng-seneng neng kene. Aku kan pemain basket profesional. Aku malah tahu diundang neng turnamen lan untuk juara telu saka telu peserta. Cool. Tembakan andalan. Emma, sepura. Bisa mbalangake balne merene.
Apa? Piye caramu gawe ngono? Oh, lan aku kudu masang ayunan pekarangan. Ketoke ora pati anggel. Wah, aku bisa. Keren banget. Aku arep ngolek dolanan kesenenganku neng kene. Lan neng kene nggon ngadege kotak posku sing lucu. Ketoke kurang stiker lucu ben ketok luwih apik. Apa sing lagi dilakoni neng kana? Lan apa sing lagi dilakoni Mike? Sik. Oh, ayo didelok. Oh, aku ya pengen kotak pos sisan. Aku nembe wae entuk ide. Aku arep ngowahi kotak kuning biasa iki dadi sing luar biasa. Kita arep masang kembang neng kana. Apik banget. Apa? Bocah-bocah pada gawe kotak pos? Aku ya pengen siji. Kotak biru iki ketok rada boseni, tapi aku duwe ide. Ayo dipasangi dinosaurus neng kene. Keren. Oh, halo Pak Pos. Apa kowe gawa surat nggo aku? Oh, wah. Saka Afrika? Matur nuwun. Senang bisa ngewangi kowe. Lan aku duwe soko nggo kowe, Pak. Aduh, aku dicokot karo kotak posmu. Kowe mikir kuwi lucu? Ya wis, ora ana surat nggo kowe. Wah, sapa wong wadon ayu iki? Kowe ketok ayu banget. Oh, kowe ayu banget. Oh, aku duwe surat nggo kowe, ratu kecantikan. Wah, matur nuwun. Sesuk-sesuk sing ati-ati ya. Aku weruh kabeh wong wis kober nata pekarangane. Lan saiki wayahe nata jeron omahmu. Wah, Mike, kowe lagi ngapa? Aku arep ngecat jeron omahku nganggo warna biru. Keren. Lan, kita arep masang matras busa biru neng jogan. Apa maneh sing kudu talakoni? Oh iya, aku butuh rak nggo kabeh dolanan lan bedil-bedilanku. Ketok apik neng kene. Mantep. Hagi-wagi, jaganen dolananku. Saiki aku kudu masang berlian sing nembe wae tak temokake neng Minecraft neng tembok. Meja dinamit. Sampurna. Lan, aku butuh nggon-nggo tikus ingon-ingonku sing anyar. Tak jenengi Jack. Kita arep gawe papan dolanan go deweke. Mantep. Iki keren banget. Wah, Mike nggarap hiasan kamare kanti keren banget. Aku mikir aku ya kudu gawe sing kaya ngono sisan, tapi nganggo gayaku dewe. Pisanan ayo digarap temboke disik. Aku butuh warna pink sing rada akeh neng kene, lan kutek pinkku arep ngewangi aku nggarap kuwi. Sip, kabeh ketok pas kaya sing tak pengini. Awesome! Keren. Lan saiki pasang mega pink city karo foto-foto bareng pacarku. Ayo digarap. Oh, kita ketok lucu banget barengan. Neng kene gon sing pas banget nggo mejane. Karo dekorasiku sing lucu. Oh ya, musik sitik ora apa-apa ta. Aku arep jungkatan neng kene karo nyanyi. Keren. Luar biasa. Lan iki kucing ingon-ingonku. Cool! Oh, kowe kucing sing paling luar biasa neng donya. Aku tresna karo kowe. Kabeh wong wis pada gawe kamare lan aku durung. Oh, iki kudu langsung diowahi saiki sisan. Aku kudu ngecat temboke nganggo warna kuning kesenenganku. Aku pengen kamar sing padang bentansa anget lan positif. Oh, iki apik banget. Saiki, lanjut. Aku butuh wedi sitik ben kerasa kayak neng pantai. Awesome! Oh, keren. Lan bebek lucuku sing cilik. Kowe arep dipasang neng tembok.
Iki ana sakrak kebak dolanan kesenenganku. Halo kabeh, aku tresna karo kowe kabeh. Lan neng kene ana pojokan go aku nggambar karo dolanan ukulele. Lan gambar iki arep ketok apik banget neng kene. Delengen kae, iki fotoku karo asuku Jerry. Jerry, muni guguk ta? Deweke lucu banget. Iki nggonmu kanca. Jerry, kowe pengen balung? Kowe pengen balung? Iki nggo kowe. Pinter banget. Omah-omah iki luar biasa. Rek, ketemu maneh sesuk ya. Dah.